kaum yattabah taru al-ayah kemabah Abdul Talmu Haramim para alim ulama alatinahum barosatul ambiyah yang tansa kita ikmai para sepuh aji sepuh bebas agung para pepunden ikan sabtu hukin artokden pangambat projo satri negari ikan tansa lurut budi mandaping para kadang tumarno ikan tansa simuh tansa para rabu para pilgai ikan tansa simuh tansa kebarang kaulung pil kamardikan panjenengan ingkang nedya sekeca lawan pangandikan sekawit ami tubuh ingkang ngamung ubati menjih bopo toko sumanto galah sakulargo inen kasidup arumiye pariatan kesenian tradisional kuda joget sawetawis kangge adicara tunggal menika atur pasrah utawi serah terima pinanganten putri konjukatur dumateng pihak pinanganten agung bila saderengipun kula matur ingkang kathah mungkul serangan kita melahirakan suku-suku yang masih dalam alusukan Allah Ta'ala kanding melahirakan Alhamdulillah Rabbil Alamin bini kita sedulu sakit kepal tentu menikah majelis kanding lupa manggih pabangan satu dan menopo amin ya Rabbil Alamin Bukan cukupi selamat salam kita terkonjuk dan melahirkan dalam Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingat tansah itu tembus apa tipu bebet sama nikoli nangkung binjang wonten yaul akhir amin amin ya rabbal alamin bapak ibu korban gagal tansah sinu dasarnya sekawet mesti dawuh saking penipun bopo toko sumangko balak kulargo kaulo mboten sakit matur ingkang kadang namun kawula kinan meratekaken tumapak ingat dicara wonten wekdal menika menjadi adicara tunggal sepisan atur pasrah angka kali penerimaan saking pihak pinanganten kagung Bila sabar ini pun membesarkan kita butuh di corong niko Kanti kalau dengarkan Lifti Omar Bukhidat Wali Sabangati Rasulullah Lahumul Al-Fatihah A'udzubillah minas syaitan rojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iya kan aku juga yakin Bismillahirrahmanirrahim dihormati makatan adik curu pangguku sampun karuhitan mugi adik curu kang badin lumapak kanti sakit lulus harjo mulinci dungkap adik curu candaipun atur pasrah saking panipun pihak pinanganten estri Dalso panggilan duto saking pinanganten sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din As-salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum Azwajan litaskunu ilaiha Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun Subhanallahul alim amma ba'du Hadirin wal muktaromin wal muktaromin Mungkin asalipun para alim ulama Alladzina hum para syahdul anbiya Ikang tansyah Kita tunggu-tunggu barakahipun Umatkan para sesepuh Bini sepuh Sobat sekuat Ikang satu kinur matan Umatkan aparatur pemerintah desa Srisu Nulidih panjalipun Bapak kepala desa Galas penangatipun Ikang kawul hormati Umatkan Sohibul Hajat Panjalipun Bapak Toto Sumanto Sohib Ibu Galas keluarga agungipun Ikang kawul hormati Umatkan Korolatus Doyo Para pinenggah kakung sumawono putri ingkang kawula hormati saha dumateng para penonton ingkang kawula tresnani. Kangge murakane atur semoga kita tansah muji akan syukur dumateng marang dalem Allah Subhanahu wa taala. Abet saking kanugrahanipun arep kenikmatan taufik hidayah syukinayahipun. Katiti wonten ing sonten menika kita sedoyo saged makempal silaturahim untuk majelis kanthi mboten wonten pambangan satepat menapa. Selawat sungguh salamipun Allah mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingkang tansah kita tunggu-tunggu syafaatipun dan mungkin mugi kita sedoyo kagolong umatipun ingkang badhe pikantuk syafaat beji wonten ing yaumil kiamat Allahumma amin ya Para rawuh, para pinenggah, para penonton ingkang kawula hormati, saderengipun kawula nyuwun pangapunten. Kawula sampun cumantos matur wonten ing ngarsa panjenengan sami. Kawula minangka sesulih tawi talang aturipun saking keluarga ageng Bapak Hasim Abdul Rahim saking Kuwaru. Badhe saketip matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang mawas pindah inggih menika kawula sasederek saking keluarga ageng Bapak Kasim Abdul Rahim saking Kuwaru lebih marak sowan wonten ing dalemipun Bapak Toto Sumanto inggih menika badhe nderek silaturahim mugi-mugi silaturahim menika saged mbeta maslahat pinatur ya hatta akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin ini salah jengipun kawula kinen masrahaken anak kula estri inggih menika anak kula pun Mbak Mei Lupitasari dumateng Bapak Toto Sumanto sakeluarga sumangga anak kula dipun anken dados bagian saking keluarganipun Bapak Toto Sumanto lan sumangga dipun anken dados putra piyambak lan pion boten boten benten-benten akan antawisipun putra piyambak kalian putra mantu lan kalau kawula nyuwun pangapunten ampit anak kawula menika tasih kathah kirang seserepanipun mila saking menika monggo dipun kula wentah amrih saenipun anggenipun badhe nglampahi hidup ingkang berumah tangga ini salah jengipun dumateng lingkungan warga wonten ing Srisuhi anak kawula kawula pasrahaken dados warga wonten ing susuh menawi sawet wonten ing susuh menika lan saking keluarga Bapak Rasim Abdul Rahim ugi nyamung nyuwun pandonga kangestu dumateng panjenengan sedaya ugi-ugi dumateng anak kula ingkang nembe kemawon bangun balawisma saged dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Lan nyuwun pangapunten
Awulo mboten saged matur ingkang kathah amargi kawontenan nyuwun pangapunten ugi saking kirangipun seserpan kawulo. Salajengipun kok pilih kawulo anggenipun matur kathah kelepatan saha kiranganipun saking kawulo saestu-estu nyuwun agungi pangapunten. Dan saking kabulo akhiri, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.